Pasamuan kepareng jumeneng. Bapak Ibu sederek brayatipun Sang Kristus ingkang wonten ing dalem, dinten menika Minggu tanggal 18 Juli tahun 2021 kita badhe nindakaken pangibadah Minggu biasa kaping 11. Pangibadah menika katindakaken secara online kanthi live streaming. Pramila sumangga kita ngeneraken manah kita kanthi sesarengan memuji pepujian wiwitan pangibadah saking kidung pasamuan Jawi 2 pada 1 ngantos 3. Bapak Ibu sederek pasamuan kagunganipun Gusti. Allah Rama pribadi ingkang nimbali kita pasamuaning tiyang pitados kagem ngibadah sesarengan ing ngarsanipun Allah. Katresnanipun Allah nunggilaken kita wonten ing pangibadah agung ing gereja lan wonten ing dalem piyambak-piyambak. Nimbali kula lan panjenengan lumebet ing pangibadah ingkang sejati. Pramila sumangga pangibadah menika kita sengker kanthi pengaken. Pitulungan kita menika pinangkanipun saking Allah ingkang nitahaken langit kaliyan bumi
Sang Putra pamartaning jagat lan Roh Suci, Sang Juru Pangerimat. Amin. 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 Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita, saking Gusti kita Yesus Kristus tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci nunggil wonten ing kula lan panjenengan sedaya. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Pasamuan katuran lenggah. Bapak Ibu sederek pasamuan kagunganipun Gusti, saben-saben anggen kita nindakaken gesang dawuh panggilanipun Gusti, kita ugi tansah nindakaken dosa. Pramila ing wekdal menika sumangga kita sami ngakeni dosa-dosa kita lan meratobat. Kanthi sesarengan enget wonten ing pamaosing Injil Matius 21 ayat 37 dumugi 12 ingkang mekaten suraosipun. Paring wangsulane Gusti Yesus. Sira tresna marang Pangeran Allahira, kalawan gumolong ing atinira lan gumolong ing nyawanira, sarta gumolong ing budinira. Yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Bapak Ibu sederek ingkang kinasihan Gusti, sumangga kita sami ngakeni dosa kanthi pandonga pribadi. Pandonga pribadi kasumanggaaken. Amin. Pandonga cekap. Sumangga kita sami jumeneng, kita tampeni sih rahmat lan gesang anyar. Bapak Ibu sederek ingkang kinasihan Sang Kristus, brayatipun Gusti sasampunipun kita sami ngakeni dosa-dosa kita lan meratobat. Allah kersa paring sih rahmat lan pitedah gesang anyar. Pawarta sih rahmat saged kita panggi saking pamaosing Injil Yohanan 3 ayat 16. Injil Yohanan 3 ayat 16 ingkang mekaten. Awit dene Gusti Allah anggone ngasi marang jagat iku nganti masrahake Kang Putra untang-anting supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan nanging duwenana urip langgeng. Dene pitedah gesang anyar saged kita panggi wonten ing pamaosing Injil Matius pasal 6 ayat 12 lan 21. Matius 6 ayat 12 lan 21 ingkang mekaten. Nanging padha nglumpukna bondo ing swarga kang ora bakal kena ing renget lan tiyang kang ngrusak lan ora bakal ketekan maling kang babah lan nyolong. Amarga ing ngendi dununge bandamu, iya ana ing kono dununge atimu.
Sumangga kita sami nanggepi sih rahmat lan pitedah gesang anyar kanthi salam namaste lan ngucap tentrem rahayu. Tentrem rahayu. Tentrem rahayu. Tasih kalian jumeneng sumangga kita sami ngidung-kidung sabda. Ingkang kapethik saking kidung Pasamuan Jawi angka 190 sekawan padha setunggal kalian 3. Kitab suci kang adi. Kitab suci kang adi, sabden Gusti sejati, indah sang langkung indah, nugroho saking Allah, nugroho saking Allah. Sabda lan rasulipun nuwuhaken raos syukur, jinukaken kang lawan nadya pangewan-ewan, nadya pangewan-ewan. Pasamuan katuran lenggah. Bapak Ibu sederek, pasamuan kagunganipun Gusti sumangga. Saderengipun sami kita lumebet wonten ing peladosaning sabda langkung rumiyin. Kita nyiapaken manah wonten ing pandonga. Sumangga ndedonga. Allah Rama kasuwargan. Gusti kawula Yesus Kristus sang tabib ingkang sejati. Ing wekdal menika duh Gusti, pasamuan kagungan paduka, pasamuan GKJ Wonogiri Utara, sakmenika lumebet wonten ing pangibadah. Wekdal menika duh Rama kawula ngaturaken puji panuwun syukur. Awit paduka tansah berkahi lampah kawula padintenan lan berkahi gesang bebrayatan tuwin masamuan kawula. Pramila ing wekdal menika kawula mangun pangibadah kanthi kebaing raos syukur lan bingah duh Gusti. Menawi samangke kawula badhe sesarengan gegilut sabda pangandika paduka, paduka tuntun, paduka berkahi. Teman kawula sami saged gegilut sabda paduka kanthi kebaing raos syukur lan bingah. Paduka berkahi abdi paduka ingkang badhe nglantaraken sabda duh Gusti. Paduka welasi, paduka tresnani. Teman menapa ingkang medal saking tutukipun ingkang winates menika namung sih katresnan paduka. Duh Gusti, kawula nyuwun teman paduka paring kekiyatan dumateng kawula sami. Temah kawula saged nindakaken sabda kanthi kebaing raos syukur. Mekaten panyuwunan kawula duh Gusti. Mugi paduka tansah berkahi. Wonten ing Sang Kristus kawula nyuwun. Amin. Bapak Ibu sederek ingkang kinasihan Gusti, wekdal menika waosan kapethik saking pamaosing kitab Injil Markus pasal 6 ayat 3 dumugi 3 sekawan.
lan kalajengaken ayat 53 dumugi 56. Mekaten sabdanipun Gusti. Markus 6 ayat 3 dumugi 3 sekawan. Sawise mengkono para rasul padha nglumpuk ana ing ngarsane Gusti Yesus lan padha matur apa kang wis padha ditindakake kabeh lan kang diwulangake. Banjur padha dipangandikani, ayo padha menyang papan kang sepi supaya bisa dhewe lan padha ngaso sedelok. Amarga pancen akeh banget wong kang padha teka lunga nganti mangan wae padha ora kober. Banjur padha mangkat nunggang prau menyang ing panggonan kang sepi dhewe. Nanging nalika padha mangkat, akeh wong kang padha weruh lan nyumurupi setyane. Ora suwe banjur akeh wong kang padha teka saka ing kutha-kutha kabeh kang padha lumaku darat menyang ing panggonan kono ndhisiki tekane. Nalika Gusti Yesus ndarat, mirsa wong kang cacahe akeh banget iku trenyuh penggalihe marga saka welase, jalaran padha katon kaya wedhus kang tanpa pangon. Panjenengane nuli wiwit memulang bab perkara akeh marang wong-wong mau. Kalajengaken ayat 53 dumugi 56 ingkang mekaten. Sawise padha nyebrang banjur tekan ing tanah Genesaret. Tumuli labuh ana ing kono. Sawise padha mentas saka ing prau, wong-wong nalika iku uga padha ora pangling marang Gusti Yesus. Mulane banjur padha enggal martakake bab iku marang wewengkon ing kono kabeh. Lan wong-wong lara padha diusungi sakpaturane disowanake marang ing ngarsane Gusti Yesus. Senadyan ana ing ngendi wae palerebane. Menyang ngendi wae tindake, menyang ing desa-desa, menyang ing kutha-kutha, apa menyang ing kampung-kampung. Wong-wong padha nyelahake wong lara ana ing pasar lan nyuwun marang panjenengane supaya dililani ndemek gombya ing jubahe wae. Dene kabeh kang ndemek jubahe padha dadi waras. Mekaten sabdanipun Gusti. Rahayu sedaya kita ingkang mirengaken sabdanipun. Gegilut lan nindakaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Shalom, shalom, shalom. Mugi katresnan saking Gusti kita Yesus Kristus rumentah
wonten ing kula lan panjenengan sami mirunggan kagem sederek-sederek tunggal pasamuan ingkang sakmenika nembe nindakaken isolasi mandiri utawi isolasi wonten ing fasilitas kesehatan. Amin. Bapak Ibu sederek, jejer ing wekdal menika, tema ing wekdal menika Gusti Yesus sumbering tentrem rahayu kita. Bapak Ibu sederek ingkang kinasihan Sang Kristus, wonten setunggal film ingkang sae sanget ingkang kala rumiyin nalika remaja kula tonton. Film menika wonten setunggal pangandikan ingkang endah. Pangandikanipun mekaten. Nalika Gusti nutup kori, Gusti bakal badhe mbikak jendela sing kathah. Saat Tuhan menutup satu pintu, Tuhan akan membuka banyak jendela. Bapak Ibu sederek ingkang kinasihan Sang Kristus, menawi kula lan panjenengan ngraosaken kori menawi dipun tutup menika swasananipun kados pundi? Menawi ing swasana ingkang endah, swasana ingkang romantis, swasana ingkang mbingahaken, kori ingkang dipun tutup menika ndadosaken swasana dados anget. Dadosaken swasana langkung akrab, langkung intim, ndadosaken swasana langkung ngraosaken katresnan. Nanging Bapak Ibu sederek ingkang kinasih, menawi kula lan panjenengan ngraosaken kori ingkang dipun tutup lan sakmenika kula lan panjenengan ngraosaken sedih, ngraosaken ajrih, ngraosaken kuciwa, kori ingkang dipun tutup menika nggambaraken swasana ingkang sereng. Kori ingkang dipun tutup, pintu yang ditutup badhe nggambaraken swasana ingkang tintrem. Badhe nggambaraken swasana ingkang ngajrihaken. Swasana ingkang sedih. Ingkang boten nonten harapan. Boten nonten pengajeng-ajeng. Menika menawi kondisinipun benten. Ingkang setunggal nampeni kori menika dados sarana ingkang bingahaken, ingkang setunggal nampeni dados sarana ingkang nrenyuhaken. Bapak Ibu sederek ingkang kinasih wonten ing Gusti, ing film ingkang kula tonton rumiyin nalika remaja menika nggambaraken gambaran ingkang boten bingahaken. Awit wonten ing film menika ingkang dipun gambaraken menika swasana ingkang sedih, swasana tintrem, menakutkan, penuh dengan kekhawatiran. Amargi ing film menika dipun gambaraken nalika pemerintahan Nazi. Nanging Bapak Ibu sederek ingkang kinasih, ing film menika Bapak ingkang paring pangandikan nalika setunggal pintu setunggal kori dipun tutup kalian Gusti, Gusti badhe mbikak jendela ingkang kathah. Bapak ingkang ngendika menika Bapak ingkang ngraosaken kados pundi ajrihipun, tintremipun dipun serang kalian tentara-tentara Nazi.
Bapak menika kagungan putra setunggal, kagungan garwa. Ingkang nalika semanten Bapak menika lajeng gambaraken swasana kagem putranipun lan garwanipun swasana ingkang endah. Senajan saknyatanipun kahanan ing sakjawinipun brayat menika kahanan ingkang tintrem, kahanan ingkang nrenyuhaken. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, cara pandang yang berbeda, penggalih ingkang benten ndadosaken kondisi ingkang benten. Cara pandang yang berbeda membuat cara berlaku, bertindak yang berbeda pula. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, menawi kula lan panjenengan ngraosaken kori ingkang dipun tutup menika, ing wekdal mangsa pandemi menika, kados pundi raosipun? Wonten saperangan ingkang ngajrih. Aku metu saka omah wis keweden, Mas. Aku metu saka omah wis nonton kiwa teng endi kira-kira sing saiki positif Covid tak adohi. Ning wonten saperangan ingkang ing wekdal menika malah ngraosaken menika pratandha katresnan saking Gusti. Loh, kok iso, Mas? Pandemi kok iso dadi pratandha katresnan? Saged. Menawi kula lan panjenengan saged ngraosaken menika caranipun Sang Kristus memulang ing kula lan panjenengan. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasihan Sang Kristus, caranipun Gusti memulang menika cara ingkang estu endah. Boten cara ingkang tintrem. Caranipun Gusti memulang wonten ing waosan kita ing Markus 6 menika kagambaraken bilih nalika semanten wonten tiyang antawis gangsal ewu. Gangsal ewu menika nembe tiyang dewasa. Dereng dipunetang anak-anakipun, brayatipun ingkang kathah. Nalika semanten menawi Gusti Yesus kagambaraken setunggal kondisi ingkang bangetaken, ingkang nrenyuhaken, ingkang ndadosaken sedih, mbok bilih Gusti mboten badhe nindakaken mukjizat ingkang sae. Nindakaken mukjizat ingkang luar biasa. Nanging nalika semanten Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, Markus nyatet wonten ing catetanipun ing Markus 6 pangandikan ingkang mekaten. Nalika Gusti Yesus ndarat mirsa wong kang cacahe akeh banget iku ternyuh penggalihe marga saka welase, jalaran padha katon kaya wedhus kang tanpa pangon. Panjenengane nuli wiwit memulang bab perkara akeh marang wong-wong mau. Menawi ing kondisi menika kondisi ingkang tintrem, ternyuhipun amargi tintrem, tentu Gusti mboten saged memulang. Nanging menawi ing kondisi menika ternyuhipun Gusti kula lan panjenengan saged mangertosi. Ternyuhipun Gusti ing waosan kita ternyuh ingkang kebak ing katresnan. Nalika Gusti ternyuh ingkang kebak ing katresnan menika, Gusti lajeng saged dados sumbering tentrem rahayu. Semanten ugi nalika ing catetanipun Markus kita waos wonten ing ayat 53 dumugi 56, nalika nyebrang lajeng dumugi ing tanah Genesaret,
Bapak Ibu sederek saged mangertosi kahanan ingkang benten, ingkang bangetaken, ingkang dadosaken ternyuh nanging Gusti Yesus ngraosaken ternyuh menika dados sarana berkah lan tentrem rahayu. Ngraosaken raos ternyuh menika wonten ing katresnan ingkang sejati pramila. Ing wekdal menika karaosaken Gusti dados sumbering tentrem rahayu. Bapak Ibu sederek ingkang kinasihan Sang Kristus, pancen wonten ing gesang kula lan panjenengan kathah kahanan ingkang mbok bilih mboten nyocoki kalian menapa ingkang dados pepinginan kula lan panjenengan. Aku ki pingine kabeh apik. Aku ki pingine kabeh tentrem rahayu, Mas. Aku ki pingine kabeh dadi bab sing endah. Nanging asring kahanan gesang boten dados mekaten. Nanging Bapak Ibu sederek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, sumangga mitadosi bilih nalika ing wekdal-wekdal Gusti nutup kori, Gusti badhe mbikak jendela ingkang kathah cacahipun. Gusti bakal badhe nresnani kula lan panjenengan kanthi cara, kanthi kahanan ingkang tanpa winates, ingkang mbok bilih boten saged kula lan panjenengan galih. Bapak Ibu sederek ingkang kinasihan Sang Kristus, pramila wonten kidung ingkang ngidung mekaten. Puji syukur kunjuk Gusti wit sih rahmat paduka, datan kendhat angasihi ceh naning kawelasanto. Syukur paring ing pakaryan nadyan badombo ringkih. Syukur dene kadang mitra tansah hananduken sih. Senajan kahanan kula lan panjenengan ringkih, menawi kula lan panjenengan mangertosi bilih caranipun Gusti nresnani menika kebak ing sih rahmat, pramila kula lan panjenengan badhe ngraosaken tentrem rahayu. Syukur dene sesekaran sedep endah ing warni. Syukur mega ngantariksa miwah surya ndadari. Syukur krana bingah sisah Gusti tansah rumeksa awit paduka kang tansah nuntun lampah kawula. Saged kula lan panjenengan waos, kula lan panjenengan kidungaken saking Kidung Pasamuan Jawi angka 187. Ingkang ing mangke basa Indonesianipun badhe kakidungaken kalian song leader. Wilujeng nglampahi gesang kanthi pitados bilih Gusti Yesus menika sumbering tentrem rahayu kita. Gusti nresnani kita. Amin. Wekdal ening badhe kita raosaken. Syukur atas pekerjaan, walau tubuh pun lemah. Syukur atas kasih sayang dari sanak dan teman.
murah pelita agar kami tak sesat. Syukur atas keluarga penuh kasih yang mesra. Syukur atas perhimpunan yang memberi sejahtera. Syukur atas kekuatan kala duka dan kesal. Syukur atas pengharapan kini dan selamanya. Pasaman kolatori sami jumeneng. Sesarengan kalian pasamanipun Gusti ing wekdal kepengker samangke lan mangsa ngajeng. Sumangga kita mratelakaken pangakening pitados manut perteraning pangaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra otenganting Gusti kawula. Ingkang kabutaken dening Roh Suci miyos saking perawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib lampahi seda lajeng kasarekaken temedak dhateng ing teleng Palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antasipun tiyang pejah. Lajeng semengko dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasaman Kristen satunggal ingkang suci sarta radin, inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangampuntening dosa, tanganipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan kula aturi sami lenggah. Brayat ingkang kinasihan Sang Kristus, sumangga misungsungaken pisungsung kita kagem Gusti minangka wujud pangucap syukur ingkang tetales wonten ing kitab Ulang bebasan 11 ayat 51 ngantos selangkung ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Ana kang ngawut-awut bandane nanging saya sugih, lan ana kang kumet banget ewa semono tansah kekurangan. Sing sapa kerep andum berkah bakal nampeni kaluberan, sing sapa aweh ngombe bakal diwenehi ngombe. Pasamuan ingkang wonten ing dalem saged koordinasi kaliyan pradataning pasamuan ing kelompok utawi pepantan kagem ngempalaken pisungsung. Pasamuan ingkang saking sanjawining Wonogiri saged ngempalaken pisungsung dhateng rekening gereja. Wilujeng caos pisungsung. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasihan Gusti, sumangga kita sami ngaturaken pisungsung ingkang sampun kita kempalaken wonten ing pandonga pisungsung lan syafaat. Sumangga ndedonga. Duh Allah kawula ingkang wonten ing swarga, Allah ingkang tansah dados sumbering tentrem rahayu kawula. Wekdal menika Gusti paduka mulang kawula. Teman kawula
saged ngraosaken katresnan paduka kados jendela ingkang tinarbuka. Senajan kawula ngraosaken kori ingkang dipun tutup, duh Gusti, mugi kawula saged ngucap syukur ing gesang kawula padinten-dinten. Wekdal menika duh Rama, kawula ngaturaken pangucap syukur menika wonten ing pisungsung. Paduka tampeni duh Gusti, saperangan berkah ingkang kawula tampi saking paduka. Paduka berkahi teman pisungsung menika saged handayani pasamuan kagungan paduka wonten ing GKJ Wonogiri Utara. Paduka tresnani duh Gusti pasamuan kagungan paduka menika mirungganing mangsa pandemi. Kawula nyamung nyenyuwun duh Rama teman kawula sami saged nelakaken katresnan senajan ing wekdal menika kawula tasih lumebet wonten ing mangsa pandemi ing mangsa PPKM darurat. Nanging kawula pitados paduka nresnani kawula lan kawula badhe mbagi katresnan menika kagem sederek-sederek kawula. Duh Rama, mugi pisungsung ingkang sampun kakempalaken menika saged ndayani peladosan wonten ing gereja. Paduka berkahi, paduka tuntun, paduka tresnani sederek-sederek kawula ingkang meranata pisungsung menika. Teman sederek-sederek kawula ugi ngraosaken katresnan paduka kados paduka nresnani pasamuan paduka. Duh Gusti ingkang tansah kawula puji. Ing wekdal menika ugi duh Rama kawula ngaturaken sederek-sederek kawula pasamuan kagungan paduka. Paduka tresnani ing mangsa pandemi menika. Sae ingkang sakmenika nembe lare alit. Sae ingkang sakmenika nembe remaja lan pemuda. Ingkang nembe nyinau paduka tresnani. Paduka tresnani ugi tiyang sepuhipun. Ingkang sakmenika mbok bilih lumebet wonten ing pedamelanipun. Paduka tresnani duh Gusti. Ugi eyangipun tiyang sepuh ingkang sakmenika lumebet wonten ing mangsa adiyuswa. Paduka tresnani pasamuan kagungan paduka menika duh Rama. Kawula ugi nyenyuwun mirunggan tumrap pasamuan kagungan paduka ingkang sakmenika nembe nindakaken isolasi mandiri utawi isolasi wonten ing fasilitas-fasilitas kesehatan. Paduka tresnani gesangipun. Paduka berkahi teman sederek-sederek kawula enggal luar saking COVID-19 menika. Sederek-sederek kawula enggal ngraosaken malih katresnan paduka sami kalian kawula. Enggal ngrampungi isolasi mandiri kanthi katresnan paduka. Duh Rama, kawula ugi nyenyuwun tumrap warganing pasamuan ingkang sakmenika terdampak COVID-19. Ingkang sakmenika nembe wonten ing usahanipun, nembe wonten ing pakaryanipun. Paduka tresnani, paduka welasi duh Rama. Teman saged ngraosaken katresnan paduka. Kawula ugi nyuwun duh Rama. Pemerintah ingkang sakmenika nindakaken PPKM darurat ugi ingkang sakmenika nindakaken vaksinasi ingkang samsaya lancar. Paduka tresnani, paduka paringi lancar, paduka paringi berkah. Teman
enggal saged uwal saking mangsa pandemi menika. Duhalah Sang Rama, kawula ugi nyuwun tumrap warganing pasamuan ing GKJ Wonogiri Utara ingkang sakmenika ngraosaken 2 taun paduka tresnani pasamuan paduka. Paduka berkahi teman pasamuan kagungan paduka langkung diwasa, langkung saged ngraosaken lan bagi katresnan. Mekaten panyuwunan kawula Duh Rama ugi kawula nyuwun tumrap brayat kawula piyambak-piyambak paduka tresnani, paduka welasi. Kawula nyuwun tumrap masyarakat ing sakiwa tengen kawula, paduka ugi tresnani lan welasi teman ngraosaken katentreman karahayon saking paduka. Kawula pasrahaken diri kawula pribadi, pasamuan kagungan paduka, brayat kawula, masyarakat sakiwa tengen kawula. Wonten ing ngasta paduka ingkang ngiyataken. Wonten ing Sang Kristus kawula nyenyuwun. Amin. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasihan Sang Kristus, sumangga sami jumeneng kita badhe nampeni berkah. Sumangga ngeneraken manah kita lan sumadyo nampeni berkah. Gusti Allah berkahi lan ngayomi panjenengan. Gusti Allah nyunaraken cahyaning wedananipun lan maringaken sih rahmat. Gusti nunggulaken wedananipun dumateng panjenengan lan paring tentrem rahayu. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Bapak Ibu sederek pasamuanipun Gusti, sasampunipun kidung panutup pangibadah kakidungaken badhe kawaosaken pawartos pasamuan. Sumangga kita nutup pangibadah menika kanthi sesarengan ngidung kidung pasamuan Jawi angka 197 padha setunggal dumugi 3. Gusti Yesus pangen setya. Sang Kristus Gusti berkemen leladi, regesang tentrem ing dunya tansah rinoban senya.
kuasa Yeku pangit kang setia Gustiku kang kuasa Pindo barang santosa. Bapak, Ibu, Saudara jemaat yang terkasih, mohon perhatian, kami bacakan warta Jemaat GKJ Wonogiri Utara pada hari ini, Minggu 18 Juli 2021. Yang pertama, ibadah Minggu GKJ Wonogiri Utara, ibadah Minggu biasa 18 Juli 2021, jam 7.00 dilayankan secara online melalui kanal YouTube Tim Multimedia GKJ Wonogiri Utara. Untuk ibadah biasa 12 tanggal 25 Juli dan juga ibadah Minggu biasa ke-13 pada tanggal 1 Agustus dimulai pukul 7, semuanya dilayankan secara online melalui kanal YouTube Tim Multimedia GKJ Wonogiri Utara. Yang kedua, laporan persembahan. Persembahan ibadah Minggu Gereja 11 Juli 2021 untuk kantong P sebesar 160.000, untuk kantong PI sebesar 120.000, untuk kantong kotak sebesar 90.000, lalu untuk kantong perjamuan kudus sebesar 1.110.000, dan untuk mirunggan NN sebesar 127.000. Kemudian persembahan ibadah keluarga pada tanggal 4 dan 11 Juli 2021 bisa Ibu Saudara baca di grup WhatsApp masing-masing, di warta jemaat grup WhatsApp masing-masing. Yang ketiga, bacaan sepekan bisa Bapak Ibu Saudara baca di rumah. Demikian warta gereja Minggu 18 Juli 2021. Tuhan Yesus memberkati.